20, net 19,5, net 19,5. Basa wijan. Cepetnya berarti. Wah, rugi terus berambah. Aku kok besar lo lembah, rugi terus. Terus. Basa wijan atau sampai rugi terus. Tapi beli sawah terus katanya lo. Iki tak mau lolos sangat atau sih? Ayo dah, lu masuk. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, teman-teman nimbal dan ngarit. Salam nimbal, salam ngarit dari Pati. Untuk posisi di Pasar Wage Margorejo Pati. Pasar murah. Oh, itu kenapa itu? Kenapa itu? Kenapa itu? Becen. Wih, kenapa itu? Kenapa becen, itu? Becen. Hari Senin Wage tanggal 29 Maret 2021. Dan di depan ini sudah ada Mbah Jan. Sama Mas Muk. Mas Muk lagi negosiasi sapi. Ini minta 19,5 net. 19,5 net. Dan ayu pun dendrai. Anak bela anak ayu. Dan sebelah sana sapi-sapi dagangan Pak Pen. Baru ditawar 18,8, tadi mungkin genap 19, nanti mintanya masih 19,5. Ini sapi-sapi buruan Pak Pen. Ada yang sedikit galak ini. Untuk telu Pak Pen. Pak Pen dapat 3 ekor ini, teman-teman. Good. Dapat 3 ekor. Wedi keluwan iki koyoke Pak Pen. Budi. Di aku. Sapi pegol aja wedi budi. Rego pira iki Mang Pak Pen? 24. Koyoke marem sing eko Pak Pen. Marem abang eko. Nek jogroke gede iki tapi nek ini 24. Singki pira Pak Pen? Selawe telu. 25,300. Terus lanjut lagi yang yang ini 21,700. Atas-atas sih Pak Pen regane. Wah pusing nih lor Pak Pen. Harganya bikin pusing. Lah wingi sing nang paingan Pak Pen piye? Masuk ora? C3 kepotong loro ya. Baru kepotong dua le sing genah nih Pak Sailan. Masuk kabeh, Mas. Kita lanjut. Gue sapi gede apa ora? Gede. Angil. Ora tak din tak. Entak. Mlayu nang ndi kabeh? Oh, deal terbeli sepertinya, teman-teman. Piro? 20. Net 19,5. Net 19,5.
Limang. Itu ya tadi belum deal lor. Masih belum deal terbeli. Deal terbeli. 19. Yo iki nak kabeh yo. 200 lah. Angel lur. Wong ngene kabeh wis ora oleh, Mbak. 200, 200. Gitu gorengane. Ah iya, rugi kita ge aku. Rugi ini. Bukan kok ora nimbang. Ora bakal nimbang iku. Siji. Tapi lek 19 njur atas nimbang. Ji. Wes. Ro. Mangan. Deal terbeli 19. Bapak Haji Supri sama Mbak Sawijan. Mbak Sawijan. Ah. Sapinya Mbak Sawijan dibeli Haji Aris kosong. Sangat murah sekali. Sangat murah sekali. Yang penting bati. Yang penting bati. Bati apa? Rugi. Sing liyane bati, sing liyane rugi. Wah, rugi terus kowe lah, Mbah. Aku kok besak lo lembah, Mbah, rugi terus. Jual sapi rugi terus. Sawah terus. Sawah terus, sawah terus. Mbah Sawijan ada sapi rugi terus, tapi beli sawah terus katanya lo. Dol nek sawah njul tak dol iki. Malah nak duwe teng sawah tak enak, antak nak sawah tak enak kurang gak. Lah wis piro iki? Wis 500 kok. Iki dak mok 800 iki. Ayo, aku wek aja gilek ya wek duit 19.100 nek. Wek duit iki. Wek duit 19.100 iki. Ditokno neh lur. Lagi 19 gak tambahno iki. Pak Aris. Oh, ditambah 100. Bojo mbok jan lunga regor lah. Ora ana iki nek rantuk iki mbek 1 tak enak gak 1 gak lah. Wes. Yo ditunggu. Yo. Yo. Mulah lah. Gagal terbeli. Mulah gak tak tututi mulah. Mulah lah minggat kan wis tak. Gagal terbeli. Rugi, dirugi 600 mati. Gagal terbeli. Sampai itu yang lima deh. Gagal terbeli. Sawolas. Deal. Sendi. Singirang iki. Wah, deal terbeli yang hitam. Tinggal ini. Nih. Nih. Hitam kira iki. Sawolas. Imbel 1 gantung ibar kan. Nah, gak imbel lah, gak kedol. Yo. Ayo tengane aja. Wes ora lah gak imbel kok. Mah, ora lah gak apa-apa. Ya, wong wis mutungan ngono iku. Ya, mutung aku nak gambak. Wah, deal. 19.100. Rugi ae. Token salah 5 iki padahal. Rugi. Beli 19.5, dijual 19.1. Wah, rugi terus ini Mbah Jan. Lha kok mesti do metuk kok ora mong. Aja mau guyu ah wong iki. Kemut-kemut iki rugi wong e. Aku dikin nomane, semene tawane selawe. Aku iku tuku yo guys yo. Aku nyenyang moh-moh aku. Ya yo. Ya yo kan nyenyang moh-moh aku. Ya tinggal Mas Mok ini. Karena siji Mok tak no.
Piro? Melu sisan. Tunggu njenengan atuh lah wis nek wis. Aja temenan iki. Aku mah njal telat mah tak jurnal aku. Bingung iki. Bileng lho. Bileng iki. Sido timbahi lho. Karo mbae dhewe kok. Eh bener Kang. Bener no, cerah. Kang balik no. Kang balik no. Balik le. Agak lisa lor. Wes sido digenepi karo mbae dhewe. Songolas malah. Songolas. Songolas loro. Songolas loro sidane lor. Wes. Karo mbae dhewe. Sesa nek rugi njaluk ijol. Njaluk ijol. Songolas 200. Karo Mbah Jan rugi Mbah Jan. Sapi loro rugi 500 iki Mbah Jan. Sing utuh taeke no. Dhuwite karep nang sono. Betul awak kanthi awak dhewe ngalamat ya Mbah Jan. Wis. Solas 200. Ayah emang hal ini. Larang nih kayaknya. Solas 200. Buah nasi bening-bening lor. Nah, yang satu mau diborong lagi. Iki kabeh. Iki Kang garik irik kan. Nomor di. Karep ta? Sapi iki mbok edit 18.000 tak enak welas. Wis kabeh. Yo 18.000. Duit kabeh. Duit kabeh iku. Kabeh ra campur godhong pring. Duit kabeh. Godhong pring. Polulas tiga nol. Kau malang aja. Oke, itu tadi perjalanan kita di Pasar Wage Margo Wejopati bareng Mbah Jan sama Pak Pen. Semoga bermanfaat bagi teman-teman semua. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saatnya yang muda yang berkarya.